Aku wiwit didhawuhi. Rasaku wis ora percaya. Aku ki patih, pangkatku wong nomor 2 ning negara Mandura. Kok kon nyekel wong pekok-pekok. Lah tenan to. Bareng tekan kene weruh dapure Petro. Alis kok dikerok separuhe men. Kayak mripate munggah medun. Anggepe aku ki wong wedok ngono kuwi. Aduh, weteng kula aduh. Aduh sing mburi Bagong. Tunggal dene. Mata kaya ndok ceplokan. Lambene gedene ra jamah, gek ngeces terus. Mbok krane dicilikke. Men ra netes banyune. Ora meneng kok bandem batak raimu. Padake tontonan wae.